Sinten menika? Mbak Agnes karo Anting. Ya. Padha sinden Liliput. Bu Pras mboten sekalian. Ora, aja. Prastiwi engko dijaluk liwung e. Oh iya. Prastiwi engko ben liwung. Iya. Iki sini apa kurcaci to, Pri? Wis. Sugeng dalu, Pak. Heeh, Mbak Anting iki, Pan. Ya. Arep tok bawani apa kembang rawe apa langsung? Ya manut ya dibawani sing apik. Heeh. Iki tek Piye to? Kok malah padu? Tak. Mbak, rasa buahe langsung gawe to. Gak bawa padu dhewe piye? Awakmu gede kowe. Lah iya. Kok kaya cah cilik rebutan sangu karo mbokne to iki? Ya, Anting. sik bawani men Agnes, teng kowe rasa kuwatir. Ya. Kula lungguh, Pak. Ora tengok Ya tetep nang kene. Lah engko gringgingan nek meneng wae. Aduh. Wah. Obahna Sinden kok kokean cerewet kok kowe iki. Dadak. Sing gringgingen di sing keram boyo wis diampet sedhela. Iya. Kali maam kacang. Kepandake nang ndi, Teng? Ya timbang gabut to, Mbak ya. Ya. Ayo cah Jawa Timur iki mau omong ceplas-ceplos ora. Ya mangga Mbak Agnes dibawani engko njogete karo Anting. ya Kembang rawene. Heeh, mangga yuk. Gawe Agaweru citeng kalih kang sinetya iki kancane meneng kok usek dhewe to Anting iki jan. kelebon apa to? Anteng ngono lho. Nah, Ra iso demesi ya apa to antek. Umpama mundut Anting. piye? Anting Yo anting yo. kok nembang kok jarene Pak Sunongko Wah, bener kowe iki sinden sing bangun miturut ya wis ngono kuwi. Kowe aja nyuwara nek ra takon. Jare Pak Senongko, ya bantu kancane ya ora apa-apa kok. Yo. Wis. Apa ya Pak De ya? Ra apa-apa wis karo. Tapi karo mangan kacang oleh ra? Ra apa-apa, ra apa-apa Luwe nek. lho, Pak. Heh? Luwe. Luwe ora. Nek pentas niki ra entuk mangan kacang kuwi enom dhewe ning ngayal dhewe. Dan jenengan kula meneng jenengan nggih kebal kebul to. Nek udut ora apa-apa, nek udut ki ora mangan ming mangan kebul. Mangan gabuse mboten dipangan Mangan kok. gabuse cengelmu. Cacane dhewe kuwi ya nranyak jeneng ngono kuwi. Wis Kok ben. gabus Pak Seno kok gabus klobot. Ya teruske. Ya terus ke. Maksudmu pangkatmu ya apa kok ya teruske Mas. Iki lho, sapa wae? Diku nek gak krungu sampean. Kok ketua sinden. Iya. Lu mampa. Tartamtu. Oh, tartamtu. Tertamtu
Koro Ruti. wah ya meso eneng sing anu karo Tatin. Endi? Saking Putra Nusantara PWKS Jabodetabek ya nyuwun apa lagu Sesideman menika dipun transfer nggo Tatin 1 juta. Oh iki aneng rekening kok dijaluk saiki. Ngono kuwi ya dadi. Engko bar iki, Ngene iki rencang-rencang sinden ngene iki ya didumi mboten kali Mbak Tatin. Ora tahu. Oh lanjung. Uang-uang dengare ora ya paribasan ya pemo sayutae Tatin sing 700 ya, sing 300 ki didum kanca-kanca Ya, sing ora didum dhewe ya lho, Mbak. ditukokke bros apa-apa Mbak ngono ya. Tatin kok didum ya ora. Jebul omonganku ki ra kleru ra lidok. Ya ampun Tatin. Ya apa mau kowe iki sing 700 sing 300 sih dienggo kas apa ditukokke bros apa suwung nggo kanca-kanca nek arep dulungke dhuwit ra tekan atine. Mbok ya nalar kowe karo bocah wingi sore lho Tin. Aku ngandani kowe iki lepani basan lambe satu mangkari sak merang ya ampun ya Allah. Sengkuni. Kok banget lho Tin. Urip ki ora mung urip dhewe kuwi makhluk sosial lho. Nek kowe ngelu mules yo kerokan yo karo kanca. Nek awakmu gereng linjo kowe banget ya kanca, banget. Ngomong apa elek? Aku sak bosok-bosokku arep aku lanang dandan wedokne babakan ora tegel aku Ayo Tin. Cen kowe Cen bosok ah. Pak Sino kok ya ora ngalahke anak buahane mbok berjiwa sosial ngono anak buahe kok kaya ngono banget ten. Aja gagas kae mah luwe oke le nyatot ya Mbak. Walah. Cangkemmu. Ora. Ambokmu tak bayar cash iki engko Sesideman. Kok nyatut-nyatut. Sing ulang tahun wingi lali lho. Ulang tahun apa? Ulang tahun Galang Seno Channel Apa? 1 juta. Oh, wis dijaluk karo Ayu, aku tombok 3 juta kaya apa? Udu kae. Sing ngomong sapa? Ora ana masukan. Lho lali to. Wis Tri sesuk ganti sinden wae Tri. Tekor aku suasana tenane ngene iki. Sinden kok ora ana sing manut kabeh do lantap-lantap. Lah aku iki dadi pimpinan kok ora kalah terus lho aku. Suwe-suwe ra ngrantes pimpinan. Napa PHK besar-besaran ngoten mawon, Pak? Aja ora apik. Sesuk sindene ganti banci kabeh ae nek nu. Kuwi malah matuk aku. Lah marah apa? Ora medeni, ora. Ya teruske Nes. Engko bar iki tak bayar kontan 1 juta. Sing Darang Seno Channel sing wis ora diurus wis berlalu suwe banget. Lakon sing wis kepungkur aja tok ungkit-ungkit menatap ke depan. Lumampah. Ibarat. Ibarat. Ibarat wong numpak perahu. TV ya entuk 1 juta saka Pak Bambang Margono saka Korea. TV. Lek wong Yutun ngene iki malahan ya lek wong kalem ngene iki. Malah itu. Tak tredhik iki. Kendel lho saiki. Mbok kula mang abake 300 men kula ngene suntik KB. Kaya suntik KB ngono ngantek piye-piye. Yang disuntik cengele wae. Alah baru meneh. Suntik ya umume bokong utawa nek susuk nggih mriki kok cengel disuntik iki jenenge piye kok ya kesanget kena. Jenenge malpraktek niku. Ya. Lumampah tanpa walah Neng matiane Ya. jala niti. Lho, rak tenan to. Saplai bar disuntik cengele terus suaramu dadi apik to, kandhane kok. efek suara. Ora pancen nek kaya iki apa jenenge? Apa? Agnes. Nek pesinden sini tak titik.
Pesindene anggar untune dikunjara mesti suarane apik-apik. Kowe tok untumu tok bendrat ya apik. Iki apik. Kayo ganas. Apa ngono aku tak ngono ae ya, Pri? Yo, kau ngawat memeane lho. Ya ngrusak prabot kok jenenge. Mu nek Kang Mas ngersake piye nek Kang kawat memean? Katut. Yo mesake Kang Mas terluka. Aduh, horor. Kok imajinasiku keduren ya, Pri? Ngapunten lho Pak Seno jenenge wong anu jeneng. Temah. Ya. Temah kunjing anggenjong neng paku lingan. Yo dipok ame-ame yo. Ya monggo Mas Denko. Ser. Asik-asik. Susu randa rasane ra karuan. Asik. Susu benci kuwi sing paling bergizi. Ayo yo. Hey. Mana suaranya? Yang di belakang goyang. Ritane wong seneng nunggal sekali. Wiwitane Ritane lungguh jejer saben dinane. saya suwe. Saya suwe saben jejer nyanyol pangane. Banjur ngomong. Banjur ngomong aku tresno wong seneng tunggal sakale. Wiwitane Ritane lungguh jejer saben dinane. saya suwe. Saya suwe saben jejer nyakel pangane. Banjur ngomong. Banjur ngomong mas aku wes. Lele. Digawe.
Ha iki mau padha karo sing nyambut gawe Agnes. Kowe ming yo yo yo. Yo toyan kokap. Lah timbang jenengan ning pas niban tok. Ya ngono tok. Wis malah cerewet wis bali-bali.